Golek nentang kok tibake ning kene. Oh no. Budget. Banjur gendon. Wong digoleki nentang ning ket isuk kok iso malah mlungket kok kene. Bener lanangan Mokondo ki. Lah apa meneh ngono kuwi? Mokondo ki ya wong lanang sing modal manuk tok. Ora gelem mergawe turu tok. Jenenge ngantuk, Dik yo. Istirahat no. Ngantuk ki ya ngantuk, tapi ra kaya kowe. Isuk turu, awan turu, bengi turu. Melek nang badok tok. Wong wedok coba kon mergawe, mergawe turu tok kok ngontak ngantuk wae. Yo sing sabar, Dik. Dirincine wis koyo ngene. Ngerti ya takdirku koyo ngene aku moh ra duit kowe iki. Sorotok uripku hak iki. Wes saiki nek lho ndak penggawean wae Banjarin kan lho. Minae. Siap, Dik, siap. Aku yo mati, Dik tambah. Iya serah kelar piye-piye, Dik. Wes ora usah alasan. Ayo Banjarin. Isa ayo. Alasan tok wae. Iya, Dik, sabar sik to. Boyoke umat lho. Tan, Iya, Dik, alah. suwi tenan cak. Juga ngene, Cak. Gawean turu ngono wae. Jo, kowe iki lha opo saka sawah barang iki? Nah, ketok em aku ki wopo no Pak RT. Karuan banyoni ngene kok. Ya bener, Jo. Biasane kowe iki lho motomu iki juga wasi dhuwit wae kok gelem mergawe ngene barang, maksudku ngono lho. Saat sini aku pergaulan ngene iki yo mau Pak RT. Kowe tapi delok dhewe le. Bojoku kuwi ngomengan terus wae. Bojo, Jo. Bojo iki wong liya. Alah, dijolo nek macem-macem kok wong bojoe kok. Aku lho lagi bar delokno lanangan Mokondo. Syukur. Lah kowe guyu ki ono artine Mokondo lho Pak RT. Mulane aku guyu ki mbaro artine, maksudnya apa kondo iki lho apa? Mokondo kuwi Pak RT yo. Jare bojoku wong lanang bondo manuk tok. Yo. Tak bener ora bojo mancene iso wong dapuramu yo kuwi tok bondom. Bener bojom. Nyek wonge. Kowe kok ngono Pak RT? Lah kowe gak ero. Akadku biyen wae 3M kok bondo Mokondo tok. Oh no. Tolong cek palsu wae kok mbok omong. Lah kowe kok ero Pak RT? Ya ora kok. Ya arene lho, ngedurane apa om. Koyo elinu Pak RT. A few moments later. Lah kowe kok dungaran kok liwat sawah bareng pe opo le Pak RT? Jenenge wong desa, Jo. Ya kepen ro sawah, mosok juga sapa warung aku. Ya blengirno ya ngolo-ngolo ya. Cilik-cilik sawah wae tangga-tangga ngene iki kok. Wis sadar berarti gue Pak RT. Toh ngene, tope njaluk pergawean paling iki. Ora ngono, Jo. Contone penggawean apa mengko mono? Wis toh, gampang. Melok aku wae, langsung tak kei pergawean. Oke? Oke. Ayo. Aduh, tuh bolo.
Ternyata pentol ning ngene lor kok yo enak ya. Iya. Ya kok sing dodol adek lucu pisan. Ayo. Ya masa perumahan anak jare wae bapak enak. Sepeda kok sakmono penjaluk enak yo. Iku lembah wargane murah ngono. Ya iya 10.000 kok saiki. Pokoke buruk. Iya nah, iku koyo saropah kok. Tapi lah apa dek ning rusuk-rusuk nang nggon ngono kuwi? Jajal diparani, Mbak. Iya dek ya ayo takoni. Pak, lah apa pah iki? Gak tutik matrona ben kondi. Berarti ku pentol ku lho nah nduk kono-kono. Pentol sing viral iku lho. Alah, pentol gede sing Iya, pedes kuwi. heeh. Ora enak. Sing enak mate. Dadi aja kowe kebangetan tenan kowe iki. Ayo aja. Penggawean ya penggawean, tapi ora ngene le aja. Wong gerang kok kepanggian kok kon mijeti kowe ngene iki lho. Iki termasuk pergawean to Pate. Timbang kowe klontang-klantung ora jelas. Nah ngene iki mijeti aku iki. Engko tak jak ngopi. Tapi ora apa-apa Jo. Ngojak ngopi tapi sing enak mon-mone sing montok ya. Tenang. Iki lah apa bro kok kene bro? Iki lho nyadaki gedang peruboh. Lah kok iso rubuh barang? Baru tentu piye, Bro? Iki kepilih nah udan angin ra karuan ngono ge Bu. Lah ora kok. Turu nem kuwi tak kok kebo. Lah kok awakmu sing dandani lah Rob. Lah bojone memang ndi? Kok ngrasakno wong kuwi berarti kaya penggawean turu wae kuwi ngenteni wong kuwi sida rubuh tenan iki gedang. Bojone iki lanangan mau kondo kok wis gelem lah sampean buruk, Bro. Ya oleh wis kuwi piye meneh mekondo-mekondo lalah nah tak telatenane. Wis penggawean ngene iki aku wis sanggup pisan tatak aku. Saiki ngene iki pindah ndi meneh. Ya apa mulai to bro? Wetengku wis warek soalé. Iki wis warek yo karek mulai buruk, pet turu aku bar iki. Wis ganti terusno lamar gawe sing apik sing tatak. Iya nah tak terus nek man rubuh iki tambah harus panen aku. Yo tak mulai saya. Ya. Ayo Pak yo. Ya, lanangan duwe lanangan kok sakijo. Ora pergawean, turu tok. Wis nasib ngene iki. Dasar lanangan mau kondo.